seekor niken salindri masa karo dagelan koyo ngene iki. Aku ndek wedhus gudhi loro. Bisa gagahe karo bupati. Oh. Sapa karo sapa ora malah koyo apa iki? Awakmu ora ngerti to, Ken? Aku ya bupati. Jono kondangan, Dik. Aku ora rope bupati Toprak. Alah, padha ae aku bupati kok malah bupati Toprak. Godho, Dik, godho. Pak Bayu, Dalem. Dik niken kersane kalih Mas Kancil kula tak pados kiambak. Niken. Emah, aku alergi karo sing ganteng ae. Loh, ya toh. Aku senenganku karo sing elek. Ya wis nek sing elek iki mbae iki gender iki. Oh iya, apa-apa. Iki malah ijen buka. Ora ngono Mbak. Niken bener lho. Yo. Kowe iku lho lah. Kan. Sugeng dalu nduk niken. Inggih sugeng dalu Kang Mas. Waduh, sehat ya, Dok. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Kabaripun aman nggih teng Kediri? Aman Kang Mas. Sakmenika panjenengan aman nggih Mas? Alhamdulillah kula aman kok. Amin. Alhamdulillah kita sudah lama tidak berjumpa. Waduh. Ketinggalannya sampai kangen ndak sama aku? Kok ketinggalan nyapi to? Aku ki bingung Ya elah bahasane campur-campur. Oh iya, Ding, aku lewat. Wedi wedhusmu kadul neh aku. Semoga sama sehat selalu. Amin, amin, amin. Begitu juga kamu juga sehat terus ya. Sehat selalu, banyak rezeki, dimurahkan, digampangkan. Inggih alhamdulillah. Sama kabarnya juga baik. Alhamdulillah baik loh nih kan. Kamu tidak baik ya. Aku juga baik. Sumpah karo sing omah api iki ya. Tenang ya, Bud. Senianem sesuk ijono iki ae lho. Wis kan ana bengkok yo ngene iki lho. Oh, senian sekoke mati sisih kok. Kan Mas Bayu, Mas Bayu sekarang acaranya apa? Mas? Ini sedekah bumi nih kan. Sedekah bumi. Ya. Ini di mana desanya ini? Cel. Ijol nggon Cel. Aku sing ngono Cel. Ijol. Dalang iki adepamu yo gedebak iki. Aku lek sing ayu ku debak. Loh, wani mulai dalang. Wani. Mas, mulai dalang wani. Iki sesuk piye selamat lho kowe. Ora selamat piye? Lah sing bayari dapurmu aku lho. Alah wis kes ditransfer ndingi kok. Oh, ya oke. Bok SMS. Nyuwun sewu Mbak Niken lan Mas Bayu. Nggih. Ki wis ana jatahe dhewe. Lah. Dagelan jatahe yo sinden. Dalang jatahe debok. Jebak. Oke. Aku bayari kok wis mbok transfer ndingi. Oke, Kacil, oke lagi. Gimana nih kan Oh gimana? iya ini acaranya apa Mas Bayu? Masih sembrono loh kan? Ini acaranya kan sedekah bumi ya? Iya. Seresku tak tuju deh sih. Ini bahaya ini. Yo Bayu. Dalem Mas. Nggo ae lho. Niken tak tuntune rene. Tuntun masalah sapi kok. Kita ora pantes blas nek Niken cedak karo dalang. Gak pantes. Ora pantes piye to? Sindene kanton gemabyor ayu rupane. Dalange kaya kucing anyang-anyangan. Oh, terus. Iki gak kucing anyang-anyangan res-resen. Iya, iya. Taman ki aja dasi ngono kuwi. Oke. Dan terus lek aku gak pantes jejer karo dalang terus aku jejer karo sapa pantes? Gojok sik, gojok. Karo kowe. Gojok sik. Paplok kan, Karo kan. kowe. Kowe iki gak sapa bener dalang Bayu kae. Mosok semene gede. Oh gambarane kaya ciduk iwan kok. Seekor niken salindri masa karo dagelan koyo ngene iki. Aku ndek wedhus gudhi loro. Bisa gagahe karo bupati. Oh.
Den. Aku ya bupati. Dono kondangan Dik. Aku ora rope bupati toprak. Alah, Padha ae aku bupati kok mah bupati toprak. Godho Dik godho. Pak Bayu, dalem. Dik niken kersane kali Mas Kancil kula tak pados kiambak. Nih Den. Emah, aku alergi karo sing ganteng wae. Loh, ya toh. Aku senenganku karo sing elek. Ya wis nek sing elek ki mbae iki gender iki. Iki malah ijek bocah. Ora ngono, Cil. Nek kan bener lho. Kenapa mencintai dan menyayangi mengasihi wong sing elek? Sing elek Mergo contone. sing elek ki wonge tetep tur kuat, awet sampai tuwek. Wong elek iki sampe sok ya panggah elek. Loh, lah wong ganteng kan? Lah wong ganteng kuwi iso lek berubah kan yo kaget to. Umur sang saya tua, Heeh, elek wong yo. tua saya elek. Berarti awakmu ora gelem karo aku. Ora gelem. Gelem ya ora? Mah, Gelem? mah. Mah ya wis. Aku nek karo sing ngene-ngene iki aku jek rodok gelem. Lah iki lho. Sebabe apa? Nek ngene-ngene iki kan masih dicolok ning alasan ya ora nek sing Aman. kunto. Sik. Ngono ya Taurus. paling gumoh. Masa gambar ngene mbok colone ngalas. Lah deloken sik. Lah wong iki wedane ketok glowing api ya ya tok glowing. Lah iki wedan malah bulak ngene. Lawu kan. Iya ya. Sama nih wis tak omong ya aja nggih wedak sing merek-merek mahal itu jangan. Karena kamu tuh harus menyocokkan shade di kulitmu ini. Shade-mu itu apa? Jangan kamu beli yang terang-terang itu jangan. Kamu beli bedanya itu harus sesuai dengan kulitmu. Lah, dadi kok Ben ora kelaku ya. Lah iya, nek aku kulitku resik ya kan. Wedaan sithik ketok bagus. Ketok bagus. Iku malah rene kaya dipangan grahono. Aku golekno tepung jae, Bu. Apa? Nggo goreng gasmu kuwi. Aku tak Oh, malah gue tepung. Oke, deh. Aku yakin ta apa kabeh digoreng. wong iki mbok ya kaya aku. Digodak kowe nek wani. Nek kan oh, sayang. Mas Bayu kersane godho niken kula tak pados kiambak. Monggo. Ojo. Wi mbokku kapok, Re. Bos subur. Wi mbokku kapok kowe. Mah nek sing tuwa timbang sing nom ngene iki. Aku milih sing nom ngene iki tenor raga. Kita berpacaran, kita ke luar negeri ya sayang. Ani pira? Mami pira? Awak dhewe budal rene utang ya, Dek. Lah karo ki lho. Walah. Ken, awakmu bengi ki sedelok dadi Oh iya. Pokoknya kita keluarga. Aduh lah iki bokong pengamat. Bokong itu sampe ya Allah. Iki jenenge Semar Wedak ya iki. kowe iki kaya pajak ya. Ini kita keluarga kaya guys, keluarga miskin. Iya. Sayang, Ya sayang. cintaku, tak sawang murah, betok kantong pantes. Kita Sayang kamu pakai parfum dulu ya. ya dong. Biar baumu ndak bladus. Masa aku bau sayang. Bau sekali tengi gitu. Aku ngerti lah. Lah kowe sing bonggo ora minyak wangi yo, Cil. Sumpah kena mripat kowe ya. Ketae diancam patimu kowe aja. Ora sumpah mri tenan. Jek mripat kuwi doni ber. Saya kena sisi ndi kiri apa kanan? Kene, Jan. Lah sisi tak urang. Kita urung. Kita urang. Ayo Mas. Age iki dagelan nomor sinden mripate ra melek. Kan nek kono kan keluarga sugih Mas ya. Sugih. Keluarga sugih parfume paling Soke piye? Ana piye sing wedok ayu sing lanang pece. Kae dijarah kok. Ora apa-apa kok dikum. Sayang, Ya sayang. kita jalan-jalan ke luar negeri ya Ya sayang. sayang. Besok kita Kita ke Vietnam, ke Tiongkok, ke Hong Kong, ke Korea, Japanis. pasti kita nginap di hotel yang harganya Iya, mahal. itu ada hotel yang anakku jalan-jalan. Mana bisa Mbak? Aku mbek keluarga aku kan Ngomong di ya. gentenan. Iya, percaya ya. Ngomong di gentenan. Batas. Iya. Batas. Kono wong sugih aku kok Wong kene sugih, tak wong batas. sugih. Ini wong sugih awak dhewe nyetel radio nek ngantek ngrungokku awas diteni weh. Kene nyetel radio nek ngantek ngrungokke. Tak seti. Lah kenapa kok kita nyetel radio? Kita kan orang kaya Loh, sayang. kalau orang kaya ya jangan nyetel radio dong. Apa, Kita sayang? nyetel bioskop. Kanjeng iki wong sugih lagi telung dino. Bioskop. Iki wong sugih katro kok kan. Jek ra kuwi doni, Dek. Bioskop itu biasanya ndene layar biru
dideket. Ayo. Iki terpal goblok ning nggonku. Layar tancap. Sayang. Iya sayang. Kita habis ke Vietnam, kita Oke, lalu kita- masuk ke restoran. Iya ke Kita restoran. makan bareng ya sayang. Yang bintang 5 itu kita makan sih. Ayo makan di restoran. Beb, bakal ya, Beb. Ayo makan di restoran. Aku pengen spaghetti, hamburger, pizza. Bojomu rasa ning gone restoran tanah ramban lho, Bin. Wong sugih ki wong sugih wae rasa ngurusi wong miskin Mas ya. Beb. Iya, Mas. Kono wong sugih. Mas, ya sing kira bojo aku rasa ngono kuwi. Ora sayang, kono wong sugih turune ning hotel, sabone ning ndi? Turune ning hotel awak dhewe ning Ini ndi, Mas? ning gubuk kae penane tengah sawah. Kok ning gubuk ta, Mas? Ora turune ning seprimbet awak dhewe ning galan sing kabeh keker. Ini sensasi suaranya ya Mas ya. Suara piye kok Ini kan seprimbet? kita habis masuk ke restoran, Iya. kita pulang beli mobil ya sayang. Kita jangan beli mobil. Beli apa? Kita langsung beli pesawat aja. Oke, kita beli pesawat, nanti kita beli bandara ya sayang. Iya, sayang. Kita kan Ini beli helikopter Mas ya. Helikopter piye? Ini beli Avanza ya Mas Avanza. Ora usah, Senior. ora usah. Tuku kijange nopal atau tuku kijange tok. Ora kelar. Lebih tak iki wong lanang lho. Tak tumpak narko tak subrung. Ya semene gede. wong lanang kok kiri piye to? Lah piye wong kere anjen kok. Paling kita itu awak dhewe karo nikah. Sayang, gimana kalau kita donasi ke itu anak-anak itu? Bisa. Kita donasi aja ya, kayaknya Iya. kasihan itu dia nggak pernah hidup mewah. Ora mesti mewah piye. Mas yo ke manganan ning restoran sesasi ra tak pangane ra ketara Dik. Ada apa beneran? Ora kuru-kuru. Sayang, Iya. jangan melihat istri tetangga ya. Istri tetangga ngerti bokong kok cekaan wajan. Iya, kalau bokongku kan udah. Bayo. Ya saudara. Kalau nikah ini kan GL. Coba kamu lihat bokongku. Coba kamu lihat bokongnya itu bojomu itu. Iya Mas. Dia bojo aku penak Mas yakin. Penak piye? Ora sak tuku kasur Mas. Iku bener ning galan abune kreket. Rasa sebutan sabuk bubuk. Paling ora sing mesra kaya aku. Mesra piye sih? Iya Mas. Anu, Mas. Mas kok ora mesra. Lintang asmara, Mas. Mas sayang kok, masa orang kaya lagunya Lintang Asmara. Kamu pengen aku nyanyikan apa? Yang agak baru gitu loh. Oke, yang baru rilis di tahun 2025? Iya. Oke. Malang kekek. Langsung buat temenan. Ya, maksud 2025 kok. Lagune malah Walang kekek. kekek. Lah kene apa sayang? Kenapa ya Mas? Gajah-gajah ae. Jumbono karo kahananku. Kanan piye? Gajah. Paling ora karo bojo dirayu. Kenapa to Mas? Oh, enggak sayang. Mas Kita langsung nadane D Mas D. Mas F. Sama hitung-hitung apa aja? Hafalan huruf. Wah, iki kok yo F Mas. Iki wis F ya. FM ki. Oh, tapi ini gitu. Ku pernah terjatuh, ku pernah ditinggalkan pupus Saya Mas. Aku gendong ya Mas. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untukku kasih yang tulus, dan kisah dalamku kini hilang denganku. iso bojo kaya iki sik. Aku penasaran sik. Lanang ta wedok itu? Wedok ya Mas. Iso bojong kaya bojoku iso. Bojoku ketok lanang ta wedok iki? Wedok. Ora percaya. Lah kok topi.
Enggak kok iya. Kayak bojoku iso. Iya, sayang. Iya, sayang. Aku sudah kamu rayu, hatiku tergila-gila sayang. Aduh. Tak rayu ya Mas? Rayu. Tak rayu ya Mas? Anak paling rayune mentok. Kandang. Kamu diam dulu biar itu si gajah itu biar lihat dulu. La ilaha Hop. Bongkong. Lho iki rayu kok. Istri sing baik. Istri baik piye dong karo sing lanang teng bongkong. Istri solehan. Istri soleh nang. Oleh api. Aku nyawang wedi nek. Aku melok layat. Saya kok seneng nek subur ninggal. Uga gak seneng. Lho atek mbok meh nglayat. Uga mesti nglayat tanggamu ngono lho. Oh, Nek tanggamu. sing ngono kok. Kowe nggodho ya aja ngono Mas sayang. Lagu apa? Aku tok sing dirayu aku tok mosok wedok sing rayu lanang. Tak tuwapuk lho Mas. Kandhane wong lanang karo wong wedok iki kalah. Wong lanang sak kecap, wong wedok telung kecap. Wong lanang rong kecap, wong wedok 10 kecap, wong lanang rauman kecap. Raman kecap-kecap. Ramen kecap. Sing legi ireng iki lho, Dik. Kecap. Lah iya. Iki kok ya. Aku bapakku Mas. Aku bapakku. Iya, Dik. Iya ngerti ta aku. Berat yang dosa. Enak ta Mas? Enak ta? Aku ya mau dibayar. Apa iso ngene? Dancen no, aku ketok mesra karo Niken coba. Aja nganti kalah karo Sayang. Iya. Bon super. Kok ngene katon apik kaya Bu Lurah karo Pak Lurah. Sedek. Sikil kuanyang-anyang. Ayo Mas periksa ya. Jangan elo sikil. Ora oto. Golek bojo iki sing kaya Niken kan langsing. Langsing. Lah bojoku ketok langsing lho, Dek, ketok kuru lho, Dek. Ki apa kurang langsing ta Mas? Lah kuru ketoke Nek kok iso. kurukan daging. Kowe iki yo paling tidak kan kaya Niken iki lho berwibawa. Iki yo berwibawa, Dik. Berwibawa. Aja dhuwur-dhuwur nek topi blok. Ya mantuk-mantuk. Masuk Bur. Masa bojone kaya ngono ya. Lah mesti nek kleru lanang kok, Dik. Lah nyambung. Piye kok topi ndak ngandang mecek blok. Kuwi ora topi. Apa? Iki rambut isor kene dhuwur. Wah, iya ya. Iki ki apa? Kok tak buka iki? Heeh, ndang. Duh, angel iki to. Iki lanang apa wedok? Alah dibuka isine sembarang ono jagung, ono Saatnya mare-mare. aku membuktikan siapa Membuktikan siapa dirimu, lelaki atau perempuan. Buktikan. Buktikan. Kita buktikan. Musik. Sangkal mana? Orang horor ya Mas, iki ora horor. Aku Jane sinten kok gendruwo. Gua anggap ondel-ondel tau apa kan ring ting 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 ini. tote iki wedok. Buka lagi. Siap ya. Piye? Aku kleru wong. Kleru piye kok? Kleru wong kok. Iki wedok ya. Iki wedok. Paling ora kaya Niken ki asli. Oh, asli. Iki asli. Iki asli pasangan Mas. Iki wedok asli. Wedok enggak? Delok. Apa nih? Ya Ini Allah. kayak mas delok kok. Aku sing pacare lu ngasih delok kok. Delok Sembrono. susine. Nggih, bojomu kan ringke kersane Mbak Niken. Kira-kira Lha kembaran. iki terus piye nasib bojomu? Aku tiwas buka kabeh bukan lugu Mas iki. Paplok tas. Lah kowe ora kondang Mas. Kowe ora kondang Mas. Tulung. Tulur aku mateni bayi. Tuh kidul. Mateni bayi. Kok bayi kabeh kok, Nduk? Mateni bayi ya. Tung-tung ning kodokan. Kodok kok kuwi. Aku wis gelem buka. Wes kae iki lagi jokok nangel iki. Iki kok ya. Iki wis gur kene bayi. Iki ya. Iya. Kok bayang Mbak Isu. Ora usah digawe manang. Piye to? Gak, bagi kita kira
rusak. Iya kenapa dok? Aja nangis. Aku masih joli. Ya ngono kuwi ya digawe to. Dewe kan. Dadi wong ki sing perhatian ngono. Mana lo? Ambil aku walaupun wis kondang dikit tapi. Ya, juga no. Ben ngawur kan. Ya, teriak, yuk, yeay. Nanti ya wong iki. Oh kita ya Allah Mas. Bojo kejaba-obo. Kowe iki ya. Merung. Maka dene kan diaturke napa? Kenapa? Aku duduk ya. Duduk sayang, duduk. Kowe kok lagi. Iya no. jadi gue dong. Sesuk melaku ning Rembang, Dik. Kenapa Mas? Kanggo gapura. Omongan Siti mana Sati. Oh, enggak cantik tenan. Ayo bawa riyen apa mboten, Pak? Nggih, bawa sik apa-apa. Iki coba kaya ngopo Mbak Niken iki virale ning YouTube kae wis nuansa lagu-lagu dangdut ke atas aksara. Iki dicoba, heeh. Ben ngetokne Mbak Niken iki bener-bener pesinden yang multi talent. Aku ngerti Niken iki ya kesurupan barang lho, Ceng. Mangan tratap, mangan sepeda motor. Lho, melok caplukan kae Niken kesurupan mangan apa tratap beleng. Wah, sepeda motor kerokot ya. Padane. Aku malah raro lho. Gak kowe to, Ken? Kudu. Wong kowe kesurupan ya ora sadar. Kowe iki Ayo. bojomu iki. Bawa apa Dok iki? Niki Sandi Asma nggih, Pak. Sandi Asmo, Sandi wis ngarani Sinandi, Sinengker. Asmo kuwi jeneng. Nggih. Nggih. Kira-kira jenenge sapa ya? Ayo iki lho sing dadi pertanyaan kan. Jenengku dhewe ya. Nggih, coba ngopo. Yo. Dimana Buddha yang ram Bawa pangkur Sandi Asmo, Dimen Rembaka. Di. di Pak. Oh di. Iya yo. Masih nang klik cahyane raka eksis Sing loro Mas Sinangling saka tembung Mas di Mas. Heeh. Wis mulai ketara ya. Nimas Musti Kaning Janta Ketara telu ni di Mas ni. Heeh. Yo. Kanyakang saking dahan Sing papat Ken. Siap mulai ketara ya. Ya, heeh. sawireng nambang beksa Sawireng tembang beksa wis kecakup tegese sudah menguasai. Heeh. Sa linambaran jiwa tama Linambaran jiwa tama tegese kudu duwe dasar-dasar kautamaan. Heeh. Li terus Driya sumarah mring Riya sumarah mring Gusti tegese kabeh sing wis kecakup kuwi tanpa guna yen ora duwe pedoman patokan saka Gusti Allah taala. Niken Salindri Sandi Asmo. Dimas Niken Salindri. Betul. Dan tembangipun apa sih? Angenteni nggih, Pak? Angenteni. Oke. Mangga. Yuk. Aku ngenteni tangan
kuwi kenyong-kenyoy terang kuwi Yo. bukti paletan yo terusnya kan ayo guyu klasik ya oke, tembang Samosari ya oke. Iki ana panyuwunan Kang. Apa Pak? Niki mawon. Oh nggih. Ah, suratipun tak macane. Nggih. Tak wacane. Nah, Tuh, jenenge tak wacane. lah ya iki tak macane aku. Tak wacane. Lah ya nah. Tak doyok-oyok aku piye lah, Cak? Sing bener iki tak wacane. Lah ya nah. Iki to Ken. Ada nih to. Surat iki sing apik tak macane. Kuwale. Iya. Ora kuwale. Surat iki tak wacane. Wacanan. Ya yo wacane. Maca tek doyok-oyokan iki lho. Dek ngomong macane ya. Ngau. Ngau. Alah. Tak wacane, tak wacane. Niken ketek karo Brawono. Sugeng dalu Mas Dalang Bayu saking hati N Audio badhe nyuwun lagu ayang-ayang lagunipun kangge sedaya pamirsa ing kula lagi kang nggih matur sembah nuwun. Kok sing dhewe kok ora jelas lah kan? Lho ora Ayang-ayang Mas, sok pamundhutane wau enten uwange 10.000.
ayang-ayang. Iya. Iya. Tenan Pak Dalang. Tapi duitnya di saiki dhewe karo dalange. Ora mungkin itu lho. Rusak. Aku ki moh ngono-ngono kuwi. Cil kancil. Saumpama duwe bojo niken awak dhewe kuru tenan. Nyapol. Nyapol. Malah seneng lho ndek bojo aku ki. Malah seneng piye? Anggere sok mesti seranduk. Tapi kan orang repot ya, aku kan wis iso kerja dhewe. Mandiri ya kan ya. Mandiri. Heeh. Kuwi jenenge wanita karir ya kaya Sono iki kok ya. Dene kan? Iya. Satu nuansa satu permintaan dari Menteri Tadi juga ada permintaan sinarangan dari yang ada di belakang. oke. Kita kasih yang apa dulu? Ayang-ayang sih. Ayang-ayang Ayang-ayang sih, ya. Ini napa mungkin Bapak Lurah, Bapak Camat, napa Bapak Kapolres, badhe nyuwun pamundutan napa nggih mboten napa-napa kita, Pak? Monggo bar iki diwenehi kesempatan Oh, Ibu iki. Ibu iki, ibu Iya, iya, iki. iya. Diaturke ayang-ayang sih Oke, ya. oke, Pak. Ayo. No nek. Ayo. Kancane ya. Ya, satu nuansa barengan ikan Salindri. Satu demi satu nuansa yang punya ayang-ayang.
Niki pripun Bu Inggi? Nggih, Bu Inggi. Panyuwunan saking Ibu Inggi iki lestari leres, Bu. Nggih, ampun nyuwun tok lho, Bu. Sampean iki pripun to Mas Bayu? Kupen foto. Mungkin Bu Inggi derek Nggih. pinggang. Monggo Bu Inggi katurane. Monggo karsane kalian Bu yang Siapa lagi? sapa ngerti tahun ngarep lebih kompak lagi. Monggo kebareng saking panjenengan Bu Inggi. Badru jengkal minggah wonten ing sono pagelaran. Ya, kaya ngopo? Ini. Matur suwun kagem panjenengan sedulur. Rezekinipun langsung barokah. Luar biasa. Matur suwun. Matur nuwun, matur jan Bu Inggi iki. Ngaten Kula kinten lek kula jenengan lewati. Nggih. Ora kok enak. Nuwun. Nggih matur suwun niki saking Oh, lan segitu kula kinten lek anu badhe nyangoni ya. Sampean ya iki kok iki kok yo. weekend iki sangsaya ora. Nggih, nggih menika mangga saking Inggih iki berhubung Bu Inggi wis munggah. Heeh. Ya to wis nyangoni. Nggih. Saya kon medune ae. Lho, piye to? iya kok iki kok yo. Panyuwunane Bu Inggi rong batu roti kadhe. Panyuwunanipun apa, Ben? Lestari. Napa Bu? Amin. Lestari. Oh, Oke. lestari. Ngasomik, ngasomik. Bu Inggi, cepet nggih. Pripun? Mikrofon. Heeh. Sedikit. Jauh. Inggih, mau beri sepatah dua patah. Balik. Oh iya sudah patah ya. Bu. Dewi katon lami ambebar nangis semi arong nangis malami dasar bulani Nggih, Pak. Parayen. Wingi joget sik. Ayo diwarai dene kan. Mau loh, kok gak joget kenapa? Nggak bisa joget Wingi, malu apa? Nggak bisa joget. Coba Wingi, kiri kanan dulu. Kiri kanan lah. Ngono, terus kiri kanan. Ayo Bu. Kiri kanan. Sampai susah gitu ya Bu ya. Wih, gara Sampun Bu, ampun ditambahi sampun. Loh,
kene yo. Oh, Bayu. Mas Bayu jebule ya arek marah. Lho, Bu iki nek karo aku iki padha karo anak karo ibu kok. Matur sembanun Bu. Boten tunggal iku. Padake Iya, iya, matur nuwun. Takune antusias. Iki mau ono sing nyuwun sinarengan to. Sisan Mbak Nek kan mumpung ngantek wis akeh. Nggih, matur nuwun ya, Bu. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap niken malih. Amin. Iya, wis. Selek nanggap nikane diskon. Tenan ta ora? Iya, tahun ngarep desa kene. Biasane pira, Dik? Biasane petang puluh, pomone 40, ya toh. Kok diskon Piro? 39 ngono lah. diskon mau 1 juta Ikut jenenge Ya lah penting diskon. diskon toh. tak kira ki nanggap ping 3 gratis ping pisan Lah, Ya rugi. Waduh. ada Ya. Ayo kita nyanyi sinarengan. Terima kasih. Sinarangan ning Disbayon. Kebelan mungkin. sinarengan dan dengan terliring buat warga kebunan tercinta Nike Salindi. dari Panjaiban Kak Ayu. Oh ya, terima kasih Kak Ayu, sehat selalu panjang umurnya. Kan abis ini Mbak Nek kan ulang tahun, Iya dong. kurang 2 hari lagi ulang tahun ya. Kok gak ucapnya aku tuh Mas? Ya selamat ulang tahun nanti. Malah bukan chef. Nanti aku kirimin rekening kamu listrik ya. Tenan boy sih Biro. mosok lampunya mati. Ya sampean. Oke, matur sembah nuwun Ibu. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Oh iya, nggih, salam dari Mas Lindra. Oh, iya. Niken kuwi. Asaku yo, mosok nih kan celok emas. Ini Mas. Oh, nih mas. Sudah? Nggih. Iya, ini apa lagi? Dari Ibu ya. Lah kasihan dong, ini pelawaknya gimana? Nggak dikasih, nggak usah ya Mas ya. Isine bom ganti cekal nih kan dia jos. Iya, terima kasih. Nggih, matur biasa, nuwun. Oh iya, iki lho gambare bojoku. Kosong kan. Oh iya. Nggih. Ya. Ini fotonya di sini ta? Ya, Enggak Mang. nanti aja. Oh, iya. Mau pulang. Mau pulang, nggih. Langsung bareng-bareng aja ya. Bentar tolong, Mbak. Satu dua tiga sampun. Ya. Ya, terima kasih. Nggih. Nggih, panjang umur sehat selalu nggih matur suwun. Oh iya, siap. Nggih, matur suwun. Iki piye iki? Iki sirat didol apa piye?
Timbangannya anakmu kabutan tak gene mulake. Itu lah ya. Ilang gampang ngono ya. Gak situ tak mulai. Sampun nggih, Pak? Sangkas sampean liburan kok, Bro. Inggih liburan. Nggih. Nggih. Sangkas no. Nggih, napa, Pak? Napa wonten manyuwun? Monggo kula manut. Mungkin kita ya. Wingi, kula mau malih wingi. Nggih, mungkin permintaan Bu Inggi napa, Bu? Napa malih wingi? Monggo saking panjenengan wingi. Pujane sih. Permintaan. Ya. Pripun pujane sih nggih? Napa wingi wonten tanyuwunan? Oke. Apa status setelan cuek baru. Ada Mas An? Statue. Ada. Bisa Bunda. Sakit, Mas. Matur suwun Bunda. Bisa. Hanya pandang pertama Oh, kuwi to lagune. susu. Iya kan? Iya, Ora sing statue. ya kuwi, Pak. Lomboten mudun. Enggak, Mas bayinya mau. Apa lo kuwi asli lagu apa? Yang dande lumut to, Pak? Kudu Apa? kudu pujane sih. Loh, tegese andane lumut iki duwe kekasih dadi pujane sih. Aku dalam koprak. Kita ngerti. Lambat terus. Iya. Ayo. Steku. Iya. Next do. Yuk. Semuanya, kita berikan kita goyangan bareng Ikan Salidri. Rakawan. Berikan Sanggalana Nyambur Sarigasti. Cari terus mangga ya. Cari terus mangga. Ayo Bunda ikut goyang ya. Tangan di atas semua ya. Lihat nona langsung Wow. lunas hati secu habis uang muka. Satu aku senyum tiap hari sampai datang kami nama manis. Lepas terus telah cuek aduhai.
Bayu ning Mas Ayu ning Ken Salindi. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Bayu terima kasih Mas Kancil, Mas Makmur terima kasih. Mas Makmur piye?